Sakjane aku yo wis ra kuat urip koyo ngene iki. Aku yo kudu berjuang. Kudu iso nyembung urip, Bang. Kudu iso mandiri. Ora iso aku nek kon jagakno wong tuwa koyo ngene iki. Aku ndek ide. Oke, ndek ide mening. Amin. Kopi. Tutup. Aku penes sawah. Dengar. Ya wis lah. Cukupnya langsung mur duit. Ngomong-ngomong eh. Sikat di sana mau ngopi dengar ku. Ya. Marung bangkrut. Tani kesel. Tanduran ra urip-urip. Depu teng ngene iki piye? Sing pasti wah ono. Kerja kok ra ana sing pas blas iki. Ndak mungkin nogel lah yo yo. Pasang togel. Tapi ujung-ujungnya kere gak pernah kok tak rasa-rasanya yang ngelah ya ngombe aku ramah gak ngombe ngombe berarti gak terus Mbah, nyuwun nomor tukel, Mbah. Mbah, nyuwun nomor tukel, Mbah. Apa kae? Oke. Direncana busuk mesti. Iki kabeh syarat wis tak turuti. Aku kari suge. Ini aku nyimpeni ya mbah. Kayak nomor sing tepak mbah. Aku pamit mbah. Barang ini kok kipas aku ngelak ini. Sopong kayak siapa? Kok energik ini kirasan tuh? Boleh. Pecih. Gosok. Thank you.
Matang sih. Tiba kalau pengalihan aku mah. Sajen mati madang. Ora beres. Enggak. Iki. Iki rumah saku aku kenal iki. Enggak beres sih. Piye aku iso mulai, Ma? Piye iki? Iki mesti kuro-kuro sajen iki. Piye iki? Kok prepaps men yo yo. Pak. Lah petunjuk iki. Mesti wong iki. Lah petunjuk. Ampun. Silang aman wala kaya apes meng dino iki. Oi sapa sing kono tulungi aku. Mbah. Danger aku ora nggowo banyu. Aku ngelesisan. Mbah ututmu sitok ra popo to. Aja ganggu, Mbah. Aku kudu balik. Apa bocah? Mencurigakan ora ini? Golek pesugihan, Mbah. Masalahnya ra logis iki ning
kuburan ae. Didikane sik. Pak ra beres ya bocah. Aku ya kere pancene, ning ora koyo ngono kuwi. Banget tenan ya kae. Apa wae? Apa? Wah, ndak peres iki. Raimu ndak peres. Wah, apa wae? Wis segan iki. Maki mau ngomong. Kebangetan wae iki, Mas. Kebangetan raimu. Nyapo ini kene? Nyapo? Ora mungkin kowe iki sawahmu kene iki sarangku. Gak mungkin gak tersesat ini. Sing lakone aku apa kowe? Masalah iki sawahmu ngono lho. Aku tersesat ini wis pirang-pirang jam. Lah nyapa masalahnya apa? Tapi ngetro metu ya, Bu ya. Jalan keluar. Kok ceritane sih? Ceritane nyapa wis? Iki ne. Aku dangir mang lho. Wis lakone apa? Mesum meneh. Aku nemu sajen ning kono lho, nemu nyembah-nyembah ngene-ngene. Lah terus? Tak pangan. Nemu sak rokoke sak dinya. Ku tak udut tak pangan. Oh yo ngeleh ngelak pas ya iya lah terus bar kuwi aku ketemu pocong aku ndok kene ning kene ning kene lho persis ning kene persis ning kene aku diuter-uter ning ngerasa mulih aku lha wis mlebu piye mu lha aku lewat ku bedino kene iki omah kuwi kok dak wil omah lho atur terus mulih yo sik tak selidiki nek sik iki mesti kowe golek anu iki. Golek pesugihan kowe ning kene. Ora, ini sumpah ini aku. Masalah apa? Aku ngerti nek omahmu apa sawahmu iki, iki lho. Iya, mah aku ngelak golek banyu ra nggo banyu aku. Ya tenan kowe. Iya. Peh nak tenan aku peh. Bangetan tenan kowe iki. Ora turu kok aku kok. Ya jal. Ora. Asli. Kowe wong tenan to? Asli, aku ki ori. Tulisan iki. Ori. Jembut iku. Tromule. Masalah. Aku piye carane koyo ngene? Aku nggo abrakan koyo ngene iki lho. Kowe dodol some to saiki? Dodol some. Aku iki. Kok sebolong kabeh ngene? Heh. Wes to, kowe manut aku. Iki lho dalane. Kowe nanti meng. Rene. Dah, salah besar kowe. Jalan opo? Nah nanti aku Rono persis aku Rono kowe Rono aku masuk kok dulu kowe rene lho uter-uteran kok kene kok aku ngerti kok. Oh iya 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 toh iya lha iki opo iki kok ini lha iki sajene iki iki tapangan kita kondone iki salah wis guan bolak-balik iki ra patut kowe malah ciloko iki makane toh wong sajen iki yo perlu. Masalahnya awake dhewe iki yo cedhak karo sing kuwasa yo cedhak karo mbah-mbah e kono ngono lho. Nang ngelai. Ngelai resikomu bali no, ngontot. Oma. Wis, ayo turu mule yo. Aku bali rono, kowe bali rono, wis ta? Saya aku, kowe rono. Mule. Aku rono. Ndak mule. Ayo ayo. Aku wis dolan saiki. Yo wis. Ayo. Pangantep men. Masak rata sih opo-opo. Mang berinting aku. Rumangsa aku paling. Ning kene kan dalan ku dina. Ya, mudar saiki. Rasakno. Dewe tak omongi ra percaya. Saiki tutut no to.